Bitiwan. Dalem. Apa karena Surya Negara terlalu sibuk memikirkan ananing pembangunan Masjid Agung Sang Cipta Rasa? Sampai kelalen ning marang kesehatan ning jabang bayi sing lagi dibobot ning sajroning kandungan ning Bopo Mas Pulunggana. Artine bagjane wong rumah tangga kembangin ning lelambening wong sing lagi seneng pada ngalam. Tentune ngandhakaken kebagusan ning rumah tangga ning isun Surya Negara. Seneng sawise jalanaken rumah tangga senajan nang blenak ditinggal maring tugas dan uga kewajiban. Ya Bitiwan, selagi ning isun Surya Negara wis pamit kelawan panjenengan sing dadi artine bulu jumbo kelawan rining isun Surya Negara. Ya matur kesuwun Bitiwan. Matur kesun kangge Bapak Nendro sing sukatani dheweke. Mama jual bos tebas sedo di bang Malang. Mama jual Papa Endro sing sukatani di iman sain selawase. Sareng Mas Puri majikan mek kedip. Mama jual bos tebas, mama jual bos tebas. Bidangkane bayari. Sampun mekoten Kang Mas. Adate are wong duwe suami pejabat mawis ditanggung resikone. Waktu pertama kulat patepung jodoh kalian sampean, kulaku bakal nerima segala ya enak blenake lan resikone. Jareka baka wong dadi rabine pejabat mah pada bae karo wong duwe rabi loro. Kaya wong biwayu. Iya Bitiwan. Sebab tugase kasih sayangnya dibagi kelawan tugase Kang Mas. Bener. Toliku sing dadi pemikiran yang kakang ya Bitiwan, Pripun? termasuk isun Surya Negara Nggih. sing dadi pemikiran yang Pulunggani. Beli kelingan ning apa-apa nih bakal wis ning rabi ning isun kini. Napa niku Nek? Kelingan kenang babuke. Sebab langka duwe rabi kaya Pulunggani. Sing bener sih Kang Mas. Busung yayi. Ya senajan kakang sering kepintal bakal anu yayi. Ya sing ngarani wong rumah tangga. Jarega ning sajrone Al-Qur'an. Apa kono? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Sing artining Apa? wong lanang suami iku sing artine tamene ning rabi. Desak baguse ning rabi iku cerminane ning laki. Bener. Cuman sing dadi mantak senenge ki Bitiwan, Apa? lamun jabang bayi lahir mengkone badane kaya isun apa kaya Pulunggahan niki Bi. Aduh duh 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 duh. Kok beli kandani? Ini kena dirasani gini Kang Aduh, Mas. Dede ya. Ya Allah ngerti ya yang lagi dirasani ning bapane. Jare sampean Bitiwan, Aduh Pripun? Bitiwan. ari sampean kan pernah nganaki ora? Ging. Sampean nganak ieu dudu sing ngarep jare kuno. Sing ndi kono? Sing guri jare sampean. Jare wong tua bengen maya. Yen bae sering nonjoke ning sebelah tengen pun ku tandane ku wong anake ku bakale lanang. Konon Bitiwan. Yen bae sering nonjoke ning sebelah kiri bertandane ku anake ku wadon. Nah, lamun nonjok ning tengah-tengah ku apa kuno Bitiwan? Hari sampean mah ditakoni Kang bener-bener. Mas, sampean balok nanggap Bitiwan, hari Bitiwan ku bakal sekecap bener, rong kecape bener, bakal telung kecap ya kempu mana-mana ku. Toliki Bitiwan. Dalem. Pulunggane ki bakal esuk imajake pengen apa kini? Aduh, lah kaliyane ila kejaba pentil pelem. Konon. Ngomongnya aku bibi je bakasan majak pelem ku je bawa rasa ku je gurih. Kuno.
Kiyen tugas kewajiban ingsun Surya Negara. Nggih. Senajan dereng rampung pembukaran Masjid Agung Sang Cipta Rasa, Nggih. karena isun rasakaken banget kangen ning sajroning ati, pengen ketemu kelawan sing dadi garwa. Kiyen kibitiwen. Mumpung aratine amprok ngajongo kelawan bulunggani, lawas ora isun Surya Negara beli ketepang anjang mesono ananing griya. Go. Tentune tugas kelawan kewajiban, kelingan kana pitiwen. Iya iya iya. Sing demenku kebayang ki isun Surya Negara Boten. ning bapuke Aduh, ning ayo. montoke beli kelingan ning apa-apane kini Apa, pitiwen Je? bakat turu ngentut bae Aduh. Ari wong demen mah orang bodoni nerima ning segala kekurangan lan Ya, kelebihane kudu bisa pitiwen. nutupi. doayu Kula Kang Mas. kelingan lagi ketemu asmara cinta sing bergelora kelingan nostalgia dibarengi kelawan bitiwen ka Mengenang masa lalu. sing dari mak combrange ka bitiwen ora Ih, lo kata diinget-inget kelingan bae. kulane temenan kelawan pulunggani Bakat teka kudu. udut sampainya demenan kalau dalang rasam sampainya sing tombok Ku orang temen gak galang rasa makan beli peta. Kang Mas. iya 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 Hitung-hitung kanggo mengenal nostalgia kula karo sampean. Kang Mas. kelingan kan